arep live streaming lah kok udan terus kaya mbuh ki engko live ora. Lah iya, Bu. Tuh, tenan gue udane. Ya wis tak buka iki sik guys, tak buka ya apa ki sini. Kalau nyari-nyari guys. Tipe wajang sik itu ya. Iya. Kalau nek tamu kan iso ngerti pandangannya, oh api-api ngono. Sementara aku ngevlog nganggo channel YouTube sik ya guys. Channel YouTube apa ki sini Manohara Family sik ya, Manohara Official. Sementara ini tak nggo live streaming di YouTube. Oke. Ini apa aku? Terus ya diselesaikan editannya. Oke guys, sementara ngono sik ya guys. Jadi upload ning gone Manohara Family sik. Karo tiga program si Manohara Official menunggu golek hiburan teman-teman tiba nganggur. Timbangane nganggur hiburan sik. Tulis buka kayak saya keteratan tangi. Gak tangi. Pas ini tak kon juga. Sone. Kalau piye. Jam piro apa persiapan. Kayak ini jilbab saiki. Iya, aku jilbab iki. Kira-kira Jilbab iki. Ya dikageti gitu. Ayo. Pada dek anu ya, nang mobil ini. Pada nang mobil ini. Heeh. Wah, keti. Hai. Tutup mercon ini. Sama tutup mercon cilik. Dek iya. Ya aku harus ngocok nih. Iya. Jadi kerjaku tapi. Aja dikerjaku tapi. Ya nyapa? Apa-apa dikerjak. Ora patek kanggo. Dan guys. Ini Tadi terang tadi. ya. Tadi terang lumayan. Ini dhuwur tembok tulis premium. Besok beta yo duit nek niki yo nglumpukne yo masamu. Ya dike kaya Mika ngono ki lho. Apa? Kayak kok Mika ngono kae. Nikah gitu ya? Ya Mika kok di kaya apa ya? Di Tulisan toh? Heeh. Kok nikah toh? Lha apa? Akrilik toh? Wah, apa lah ngarani? Akrilik. Tulisan akrilik. Ya pengen iki ngono yo, tapi yo piye? Jadi engko Duwite cek dindung. misale tamu kok teko kok gak dulung. Yo pengen iki ngono toh yo kedepane. Tapi yo alon-alon. Dia menggunakan duit. Ngono lho. Oke. Ini mau pesan sandasnya gak iso ya? Piye? Mau sandasnya pisan. Ya enak tapi larang. Udah ini kok seminggu. Jangan dia udah. Nekok. Iya. Kayaknya brodoli soalnya. Tak apa. Ini gak nekok ya, jadi gak melendung kan. Kayak kertas model Ini ini. kan urung. Brodol tinggu kan. Tinggu ya aku. Memiliki barengan ya loh.
Ini ki iso dienggo iso ora to sepotan. Itu deh. Tapi kita api gak tinggal. Ini ngene kan wong cilik ini kita mundel. Iya. Iku kasih. Iya. Aku ambil aku. Jawa digugah ping 3 kok tak tangi-tangi. Jawa menika, Jawa. Dan tangi apa? Digugah ping 4 kok ora melek-melek. Kok Sampun menika Jawa. sampun menika Jawa. Dadi iki Jawahe teko teko kamar barang. Anu, Pak Singgih. Teko to. Pak. Yo wis. Ya. Neng ngisor sik. Ya timis. Kok bature wis bodho teko rek digugah ping 4 ora melek-melek. Goyang banyu. Iya ora? Iya. Jas. Kok peger aku. Kok digugah kok ora aku. Wong tuwa gede isuk gak laleh. Saya ngomong kowe. Digugah dan tamu perhum. Iya. Banyu ae teman. Kuwi untung ora dikabehne lagi piuk-piuk ya to. Teko kaget. Nek dikabehne eman-eman Kasore. to. Iki sing urung warna apa ya? Rose gold ya. Terus gel ki anu tadi. Pink ngono lho. Iya. Ki lorone jilbabe sing biru karo anu coklat mau ganek jilbabe ya. Iki jilbabe gak ya? Ano lagi. Oh, sing iki gak jilbabe. Sing iya warna iki. Terus saya jilbabe iki. Maksud tak carry, gak paling. Ya kudune enak ya. Kudune enek. Tak telepon sik kok bari iki. Nah, iki kira iki terlu ki ono, guys. Anune iki pundake. Oh, iki pundake enek. Iya, Iki iya. tak enek pundake wis enek. Jilbabe sing enek. Oh, iya ya. Jilbabe moka karo jilbab moka karo jilbab manis. Ijo. Heeh, kuwi. Emerald. Iki aku tuku kalambi iki sing apa to, guys? Sing kanggo terus, guys. Warna iki kan mesti sing golek kan oke. Daripada sing hitam cuma lah hitam sing kae iki blok kono kae iki premiuman sing ngono. Ya padha ae, premium. Saya biasa ki ya padha, tapi kan iki model gaun, model kebaya kan dewe-dewe ta yo. Iya. Begitu. Sing kalau motif apik. Sing kae sing anune jenengane abang kalau guys, kalau. Pirang to? Iya iya. Sing lor dhewe. Sementara ini dhisik. Terus kan aku mau live. Dan usah busuk ya, gak cukup. Ora wis tau dek ini. Ya iki gua acara nih. Jadi bintang tamu lagi toh. Kayak ngundang Cak Percil. Piye? Ngundang Cak Percil. Sing bayari sapa? Bu. Ya sampe nak anu nak kamar nak mesti moro wong. Apik ya, guys. Iya. Klip. Apik banget. 4 macam. Ya tak golek itu.
Udah iya, coba lagi. Jas. Wes udah barang wae. Siapa? Iku. Wis kira ae. Nek urung ati guyang Oke guys, seperti ini. Wes monggo meneh, wes apa ki jenenge ya. Sini iki ke nembak manusia lagi teko 1 2 3 4. Sita iki sita apa ya yo? Apa nih? Kayak apa ya iki saya. Bu, les pas no. Enak kan. Oh, bentul kresek kuwi. Jelas kan? Aku lagi kebayang jenenge. Oke. Karena gula video stangnya punggung. Bapak itu bukan ya. Biasanya saat dia. Mulai. Ini kok banyu entek? Loh, Diombe ya ta? iya iki poso ora? Bocah wi. Go. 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 Mau pindah kamar. Bocah umyo. Atus. Kok ning dhuwur ta? Ning isor sik. Udah. Terus. Kok iso aku ane di Entek apa nih. sih tinta niki? Kamu gak ijik ta ya? Cek akeh lah wong tinggo yo bagi ning tangane saimet tok. Kok iso? Piye maksudnya lho? Bosok kok iso ngombe piye? Pikirane iki lho. Ki sing tinggo bae iki masa iki? Ndi? Putih iki. Iya. Cocok tapi tinggo bae kan. Pas karena anu klambine rawake pas. Ya. Klambine rawake pas. Ya tapi kan anu apa cek cilik nih. Iya. Selesai. Untuk di saatnya kita lagi guys. Guys, ayo guys yuk. Ada nih komponen guys, cara persiapan live. Oke guys, buka puasa dulu bareng-bareng. Masih piye? Oke. Habis live ini buka bersama dulu. Oke. Bersamaan teman-teman membatalkan puasanya. Mudah-mudahan barokah. Amin. Makasih ya sudah menyawer. Yap. Terima kasih. Jadi udek ae. Iki lho lawoe. Panas ya. Oh, panas. Panas di karo omongane maratuwa. Nal. Mulane duwe rayo aja ireng-ireng, Pak. Nganti dikomeni karo netizen ngene. Aku mau izin Jumat karo Minggu. Iya. Berarti golek wong to. Jumat karo Minggu. Oke. Minggu iki jaluk tulung karo grupe ST Nyol iki lho. Heeh. Andum takjil ning perapatan Gang Songo seluruh Indonesia. ST Nyel ki ndi to? Ini kursi jam ini. Oh, iya oke. Seluruh Indonesia. Oke, lebih siap. live ya. Oke. Minggu tanggal 16. Piye melok, Mas? Oh, gak melok. Minggu. Minggu tanggal 16. Kuwi tok. Terus karo tanggal 14 Jumat. Jumat karo Minggu. Sabtu nyang. Nyang. Oh,
Satunya. Terus iki lepe. Potongannya 100 lho ki, no gak nyang. Penerus apa nek jejar? Piye menurutmu, guys? Nek usul nopo? Piye? Rada kesel. Terus sudah 1 hari apa terus Ya piye menurut ya dijeda ya ora apa-apa. Apa Sabtu Minggu libur ya gak apa-apa. Kayak rekaman aja apa dino. apa lek libur iki lek iso Jumat, Bos. Oh Jumat. Sabtu Minggu dengan rame. Oh ngono, ya wis. Itu pas aku prai. Jumat. Oh ya wis. Dan potong anjir. Jadi potong. Lah nek prai yo nyapo kok rekaman-rekaman rasa wis jenenge live kok. Yo gak iso maca-maca komen to. Ya Nenek. besok libur. Ada kegiatan di Nah, kegiatan di musola terdekat. gitu loh guys. Aku ki karek sing nyanyi nek aku no santai wae. Jumat libur ya libur. Sabtu Minggu libur ya libur. Senin Minggu malah rame ya. Wong prai malah. Senin Selasa Rebu prei ya ora apa-apa. Kamis Jumat Sabtu Minggu prei ora apa-apa. Terus no minggu malian. Mane-mane untuk saweran akeh kok wisan. Malah numpuk ya. Heeh. Penontonnya. Sedokne Poso lek iso berlanjut. lah iya. Ya wis engko nek pas libur ae to. Ya. Ini susu manten. Nek gak usah Biar manten. diwi-diwi. Iya. Nek usah manten ya ambiar dhewe guys. Ndang Yan, tek pian ki piye to Yan? Ngajib dhewe kono lho. Iki bedok apa? Iki lho botoke enak ki lho, guys. Nah, niku lho. Zaman pisan rego. Iki poso no awake dhewe iki ra mangan kok. Kumat. Mau poso mangane enak-enak lho ki sahur. Sahoke. Aku udah bingung gak sahur. Kok ya kuat ya, Pak? Jelalah. Sapa sing kuat? Sampean. Kok ya kuat? Kuat tuh diniati kok iso. Oh iya. Aduh, aduh. Enggak. Mas. Akuane nek goleki dienggo meja kae lho ya, akuane. Iki lombok gede nggih. Masa? Nyatane ki enek sambel iki. Jengkrek. Dek iki gak enek. Nah yo ndak pisan yo, ndak mangan yo. Kari yo wes. Ya sotekno nek kari. Jangan apa ki? Aku tak iya jajal. Gue wis mangan to yo. Terus ngombe bareng. Ngombe tok. Oh, ini jangan ngombe. Jadi breakfast pindah kok rene. Untuk pinjam kan ngene. Beli. Mungkin apa ini? Kalau ini pinjam enggak? Iya pinjam. Lawo. Jangan dulu langsung ngomong. Aku tak mangan lalu kita. Nah. Pindah kabeh ya. Namanya? Mik ya, Mas. Ini berapa ya? Tak berapa? Nek kok langsung semonggo to mangan. Sudah kuwi monggo kolem lawo. Aduk. Kopi? Warak tenan. Kopi lah, kono lah. Tunggu kok yo lali kaya gak coba gorengan. Masa? Lah iya. Lah yo kalau biasa tuku gorengan mung ning ndi to? Kadang carupan ini. Ngono ra pisan. Aku nek tuku gorengan soalnya saruban ngarep jejane. Gua ngatur kita nih. Heeh. Nek kane kalau ke dalem aku. Mangga nanti. Warung itu, warung itu, Sing itu kok sing lah. arah Sing lah sing Arah saruban. Sabir. Oh, kiri. Kalau Lihat itu sing. Oke guys, nanti menonton. Connect.